Ketika Yung Kung Selvi Boying ke Rumah Baru. Monggo. Nggih, pinara monggo. Nggih. Saking? Nggih. Leres nggih. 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 Monggo katiran pinara. Nggih. Nggih. Oh, nggih, monggo katiran monggo, Bu. Nggih, pinara mriki. Nggih, nggih. Monggo. Minarah mriki Mas, Mbak. Mas Jungkung Musti Utomo, Mbak Cicil Indrawati. Monggo katiran pinara mriki. Oh, nggih. Panjenengan Mas Jungkung Musti Utomo kalih Mbak Cicil nggih. Mas, Mbak, panjenengan pinten Ibu lan sedaya para keluarga wonten mriki, Pak RT, kami sedherek-sedherek sedaya, panjenengan anggenipun badhe mapan wonten mriki, kula prayogakaken mugi-mugi anggenipun mapan wonten mriki tansah jinangkung dening Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Amin. Maha kuwaos. Amin. Tansah pinaringan teguh rahayu slamet wijing kalih ing sambekala tinuju saking kula rencana. Gampil anggenipun pados rejeki, sempulur anggenipun gesangipun pinaringan panjang yuswa, awet nem lan saged nerasaken sejarahipun yang sepuh lan keluarga sepuh. Mugi sedaya kawula alit barokahipun zat ingkang maha agung Allah Subhanahu wa taala. Sineksenan Kanjeng Nabi, para wali lan para rasul ugi sederek-sederek sedaya ingkang mapan wonten mriki. Nggih di sekecane dipun ngaremaken tentremaken raos lan panjenengan. Iki sedaya kawula tansah kasembatan wonten panjenengan sedya kaketan romahan dados cipta nggih monggo mriki niki mun kok Pakne mriki mapan mriki monggo nggih Mbak,